rendang iki. Ayo, mbangane adem. Terus di diangetke dhewe kok. Carane? Ayo nglingguhi anglo apa kepiye ngono kok. Before ya apa? Nek mengko kepengen listening or speaking. Iki bahasa ngendi? Inggris. Oh, Inggris toh. Seng-seng suwenge iki. Ngerti kok no smoking ngono kok. Ngertine meng no smoking. Ngertine meng making love. Lampine bakok. Ah, ini mengko wae. Aku tanggap. Tes putih Kang Mas Pak kesusah. Aku tanggap. Nah. Anggapan. Ayo. Kayon katiyo beng angin sumyak suarane ka ro Samira noron mawur kulawan ireng lumrang kandhaning bos Putiane ro sang tuco warom brongong ler swaraning madu pranta manungsung sarining gambang Patis manis Jurune ngrati dening wonten ing kang kacarita amung sang bang pratangga pati
Nerjun saking perang wetan kali mikun sarto gunung-gunung para tukang bisa merobawani jagat royo tapi tata sing kamandian dewasane no mau kamu susowan jinewus nganjik goro-goro sukro manggoro tumpak mendo tete tete kanopo sumor cito anggoro rakoto buto maiso Respati mintono Eka twitri catur ponco Satsapto astro Astono wotoso apa tuh kang dadi pertanda dari kang guru-guru guru-guru sayap tiang mungkin Aryo anggur mati wijil repat sang yo poro pono kawan lurah Semar Budrono yuk lurah nolo garing lurah pintro kantrong bolong sumawono yuk lurah Bagong engkeng sampe kewujikan madani ngalas aro rombo mangono wijiling sang lurah pintro medal telatah ngeksi gondo Teng samong sekar moco mat mastowo sarah sane tataning asampurna praraji aning rasa Mama
Matur sembah nuwun. Icik. Ngaturaken kula nuwun sakmriku sampun jam kalih langkung gangsal welas menit kirang semenit. Kaum muslimin wal muslimat ingkang badhe nindakaken siam Ramadan, monggo kula aturi enggal-enggalan dahar sahur. Imsakipun ing sak mangke jam setengah gangsal kirang 8 menit. Ngucake mriko sumangga, sing nget jangan lombok nggih monggo. Sing gadah nget-ngetan empal nggih monggo, rendang nggih monggo. Nggih, gandeng mriko taksih suasana hari raya Idul Fitri kula ngaturaken minal minul. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin sedaya kelepatan kula sak kanca rombongan Astor Laras menika. Ha bodo iki identike karo Astor kok ya. Kula nyun lumebaring sisih samudra wangaksami lan mugi-mugi ingkang paring pangapura pikantuk pangapuraning Gusti ugi matur sembah nuwun. Sebagaimana yang telah dituliskan wonten ing ayat suci Al-Qur'an menika, sik sapa padha sak padha-padha umat muslim kowe maringi pangapura lan kowe uga diparingi pangapura, kowe yektine sing ditresnani karo Gusti. Matur sembah nuwun. Dalu menika dalam rangka inggih menika silaturahmi paguyuban warga Tambak Asri ingkang mampan wonten jalur budi tabek dalu menika bersatu dengan masyarakat kelurahan Tambak Rama Ponjong Gunung Kidul dan sekitarnya. Tema kali ini semboyane nggih menika nyawiji guyub rukun ing maran gotong royong ana ing desa. Jadi sing ana ing perantauan kuwi ya nuwun sewu nek kebanyakan lho. Nek kebanyakan wonten ing dusun kula mriku sing teng perantauan mriku sok kadang kala sing sok dicambati wong-wong sing enten desa. Kala mangsane wong sing enten desa niku duwe gawe sing nglakoni tiang-tiang teng sing enten desa sing maringi dana menika saking warga perantauan. Lah menika sestu menika luar biasa sestu. Wontenipun paguyuban Tambak Asri menika ndadosaken serono silaturahmi ngraketaken pasedherekan ngantawisipun para warga masyarakat Tambak Rama ing mriki kalian para warga Tambak Rama ingkang mapan wonten ing perantauan luar biasa. Menawi wonten dusun kula mriku wonten asmanipun IKBN Ikatan Keluarga Besar Ngunut mriku mbuh sing ana perantauan mbuh sing ana desa kuwi mesti nek pendam-pendam bodho mesti kondur kabeh terus anak acara reuni. Alhamdulillah tahun kala wingi kula sak kanca kepareng gelar kelir wonten ing acara reuni KBN kalian FKKN. Nah ning kok delalahe taun iki kok ora, berarti lagi ora pengin. Nggih, matur sembah nuwun. Yen kembange kembang manur titan. Minangka wong tua okeh lupute ya truk ya ayo dilebur dinariyaya ya truk ya semono uga aku sing enom aku njaluk ngapura ya reng ya haah wis jan wis ngapura di ngapuran linebur ana ing dinariyaya iki la ya meh jan warga ing laladan Tambak Rejo Tambak Rama neng warga ing laladan kalurahan Tambak Rama iki pancen wah luar biasa. Lah iya. Kene iki ya gudange seni, kene iki kalurahan budaya. Weh, iya. Kalurahan desa budaya ngono ya, Truk. Ha iya. Mula kene iki ana gamelane perunggu. Ah. Mula mau sore piyagane ngetokke
uson-uson iso kuwi lancaran desa budaya. Wah, ya pancen bener kok ya truk kae. Iki ora liya saka perjuangane para warga ing laladan Kalurahan Tambak Rama kene sing pancen tansah guyub rukun lan nguri-uri budaya Jawa. Iya. Mbok kuwi krawitan, mbok kuwi tari, mbok kuwi seni pedalangan, wah pokoknya luar biasa. Iya. Mula mau sore aku matur to, Truk. Piye? Nek kene iki gudange seni. Ya. Ana ing cerak kene ana ing padukuan Mbaron, Garon. Ana ing padukuan Garon ngono kae ana sing jenenge Sanggar Seni Njodipati. Oh, ngono. Ya ya apa meneng kowe, Pol? Kowe ra dijak kowe iki ngapa ta iki? Aja ngono kuwi lho, ora aku ya mung guyon kaya Truk ya. Iya. Nah, ana daleme Mas Roni ana ing Sanggar Jodipati. Wah, luar biasa ning kono kuwi ambek kowe arep ajar tari, ambek kowe arep ajar mayang, ambek kowe arep ajar nyinden, kowe arep ajar ngarit kowe diwarahi karo sing. Kagungan dalem. Lah iya to, tenan. Lah iya to, Rang, ya kandhani. Mulai iki potensi luar biasa. Mau sore nyane Dek Angga ya wis keparang mucuki, wah luar biasa iki. Kebanggaan warga Gunung Kidul iki ya generasi-generasi sak awake dhewe karo sak adi-adine awake dhewe iki lho, Truk. Lah iya, heeh. Ayo iki tugase awake dhewe kabeh, iki bengi iki disusul, wah. Kanca-kanca Sanggar Jodipati. Heeh. Ya ana Mas Angga, ya. Terus ana Mas Pandu Pramuka. Terus ana Mas Galih Kusuma. Bangsa. Jenenge iki sapa? Galih Kusuma Wardani. Kusuma Wardani iki bojone Galuh kok padange. Ayo. Nah, iki komplit wae lenggah ning kono kabeh. Iya. Mas Sugeng Riyadi ya lenggah. Kowe iki poso wis boto dhisik. Ora apa-apa bendinae boto terus ngandani Mas Harno ya lenggah. Oh iya. Mas Suwar ya lenggah. Iya. Mbak Narni ya ngruntel ya iki. Mas Bima putrane Pak Roni ya lenggah. Iya. Kejaba saka kowe Truk, aku arep ngomong karo kowe. Gandeng bengi iki acarane silaturahim paguyuban Tambak Sari, Tambak Asri wae. Tambak Asri ing perantauaning njawure tawek. Iki aku nderek mangayu bagya wae, alhamdulillah mergo saka guyub rukune. Ha iya, yen kembange kembang turi ditandur ning pinggir kali. Dur adil karo aku po ya. Ngger aku metu kok dora digameli. Eh ya wis. Anak tetembungan wong elek sabar nerima. Wong melek kok. Eh, wong melek. Ora wong elek. Ora. Nggih ya. Gang eh. Iki aku minangka wong tuwa iki ning dina hari kemenangan dina sing apik iki aku maaf lahir batin karo kowe ya Gong ya. Wis tak ngapura wis. Lah kok meng ngono kowe. Wis tak ngapura to wis tentrem atimu wis tak ngapura. Aku ya nek kleru kowe aku ya njaluk ngapura. Aku ya njuk ngapura ya Gong. Ah Truk wis tak ngapura Truk santai wae. Aku mau sore rak tekan ning omahku sakdurunge mangkat wayangan kowe rak kowe salaman karo Bapak, salaman karo simbok, salaman karo pokoke sing ning omah. Heeh. Bapakmu mau ora ya nyalami aku. Heeh. Lah kowe rak wis mlayu ngijlingetan to kowe mau? Heeh. Aku ya mung bengok, wis tak apura kowe pol dosamu ning aku wis tak apura kabeh. Ah, senengane kok iso kaya ngono kuwi lho, ora kena ngono kuwi, ora. Monggo, Mbak. Menika kula wau kawit lasem dereng tinabuh sinden-sinden ingkang sampun ketingal sare menika setunggal butarni kalih Bulia.
jane butia ki yo melu merem. Ane ora kene ora keto. Aku ku yo mung ngomong ke sing tak tengeti kok, Tru. Oh, ngono. Heeh. Jane sindan semene kabeh ki yo do ler-leran kabeh. Ya aku ora roh ya wis ora apa-apa. Di ngapura lah. Donga kok. Donga anggaran dengkel. Ya sangka kusuke kok ya le ya. Heeh, wis ora apa-apa. Mereka kalau wonten panyuwunan apa jineman ular katok. Wah. Ular kambang kok ular katok ora. Ular kambang. Iya. Mengko Ibu Tarni dipun pinangkani iso sapa ngerti ditanggap nyampur sari ning padepokan Suru Kubeng. Nah yo kuwi wah jan Butarni iki wah Butarni iki nek kon pargoe wah. Dekno maneh ning nek saiki ya wis panjenengane iki ya wis semeleh wis sepuh iki wis duwe wayah duwe putu. Heeh. Wis duwe buyut bareng kayae. Ngawur senengane orang. Monggo Butarni di geser-geser kali bulia mau kajenge roto ya ini ada anggarannya kok santai baik nanti mau tak lebok ke ngetas sih ini kok harap tak dum ya kok ao ao tak dum tong gue teparu wistah surah kacek truk gue nek arep ngetes kesetiaane ketulusane Wiyoga harus sinden iki gampang. Kepiye? Sawiran akeh gonen mulih dhewe ora usah tengok-tengok. Ki nek ulate do peteng karo kowe. Berarti nek nyengkuyung kowe mung sak dhuwit truk yakin. Ngono kuwi. Ah ya ora apa-apa ora. Mboten-mboten kok wis santai aja ini. Piye kan? Kowe yang njaluk kowe. Goyang dulu. Dadi senengane kaya ngono ta. Monggo Bu bisa wae Bu Tarni ora usah dirungokke cangkeme Bagong. Monggo Bu Tarni saged Bu Lia saged. Lia. Bu Lia ora usah. Engko nek bagian iki. Sese. Lek Pardi iki munamune butia-butia iki padune gur kepengin. Tapi Lambara iki bodho iki ngalor iki ya ngelungi kok ya. Malah sungkeman karo simboke iki. Mbok kula minangka anak, minangka cah enom, anak nomor loro, kula nyuwun mangapunten kathah lepate kula nyuwun eketane papat mawon. Ayo surah. Alasannya gak modal paingan, ah. Ayo terus ke. Yeah.
karo kanca Wiyaga, baik Wiyaga atau Sinden iki kudu rata. Heeh. Nek saweran pira ya diaturke pira. Heeh. Nek ora percaya kuwi takono kuwi lho sing jaman dhisik iki piyagane durung ansor laras dhisik jenenge isih Pardi Laras dhisik. Sinden-sinden iki kabeh tak anggere ana pira anu ya sak umane ya. Iya iki ora kok jeneng ngumbar apa ya ya ya, ya demi solidaritas lah. Ha iya. Ning setelah mereka pergi aku ki lagi nyadar ternyata semua itu tidak bisa dibeli dengan uang. Mau aku mau mau tau nek arep ngetes ketulusane Sinden utawa Wiyaga duit. Oh iya. Nek duit ku ora didom, nek doting prengut le melu kowe mung sak duit. Oh iya. Oh saru gua ngomong ora iki karo guyon kaya iya. Panjak janji telat meneh. Ora kuwi mau nganti direwangi banter menggak-mengguk bojone nganti melukok-melukok lho, Gong. Ayo salahe sapa wong komandone jam setengah pitu sampai lokasi kok. Jam setengah pitu lagi mangkat saka omah. Ora apa-apa. Dhewe teko ya langsung tak uneni. Iya. Monggo boleh ya. Anjen. Nesu mbahmu ki per. Limpet pasang enggra. Tulung mbak, iki ki ana rezeki saka Gusti Allah. Iki mau ana 100.000 dumno ning Buli ya karo Burtarni nyelawe-nyelawe ya. Eh? Masuk kas wae kok. Angene ki ra mung secara simbolis. Sesuk ya dadi seragam, dadi selendang, dadi iki lho apa iki jenenge? Kembang. Seruan. Ha apa? Ya ape. Sesuk ya tak tukokke sing anu pol kadot. Bunter-bunter ke lho neng. Ah iya, neng. Ya kuwi mau. Ya. Ki wis diaturke apa ular kambang. Heeh. Muga-muga dadi surono jambi sayae menyane Rama Haji Kabilawa ya, Tru. Ha iya. Kemo ya ana pamundutan Sri Deman. Ya. Ayo, Mbok De sapa? Sapa? Mbok De Bedun, ayo De. Ora usah sepote. Jumeneng, Mbak De, anu De. Jumeneng. Kula. Hah? Kula. Mboten tanggane jenengan. Ya Allah. Bang. Iki kok nyenyek to ya? Aki do mikir sesuk bengi iki kepiye le arep tekan lokasi lho. Nandane kok. Ayo, mbangane adem. Terus diangetke dhewe kok. Carane? Ayo nglingguhi anglo apa kepiye ngono kok.
Mas Alvan. Mas Alvan. Mas Alvan. Ternyata selama ini tau lah. Jan. Alvan iki skandale karo sapa wae iki. Ayo. Sugeng Enjang Putia. Sugeng Enjang Mas Dalang. Ngaturaken Sugeng Riyadi Bakdo. Nggih. Mohon maaf lahir dan batin, kula minangka sing lare nom ya kathah lepate kathah kirange kathah klenrone. Apa truk? Klentu. Ah jeneng. Kata klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, dawa sami-sami semanten ugi kula nggih Mas Dalang. Hah? Aja halus-halus ngono kuwi aku dadi. Lah piye amno simbok kon brok ya Rais. Simbok-simbok isih enom kok diceluk simbok. Semanten ugi kula mbok pilih wonten kalepatan ingkang kula sampun. Mon kula ngapura. Sampun. 00 berarti. 00. Iya. Nggih. Ning iki aku karo galo iki mau 10. Sisi deman. Sih, langsung kemawon. Monggo, heeh, langsung. Karyaki Haji Sukron Suwondo. Iya. Sinden-sinden anu keep quiet. Yes, please stand up apa? Menang ki apa bahasane? Please keep silent ya. Before ya apa? Nek mengko kepengen listening or speaking. Iki bahasa ngendi? Inggris. Oh, Inggris toh. Seng-seng suweng iki. Ngerti kok no smoking no kok. Ngertine meng no smoking. Ngertine meng making love. Lambene batok. Iya. No smoking. Halo we. Iya. Luwi becik patenono timbang terpisah rindu aja suwisnya tak rewangi sebutono apa? Oh, ini matur sembahan Allah. Eh, mbak nembang sekalian, mbak. Mbak Manggan, derek nyawiji meriki. Oh, siapa di? Mas Roni. Waduh. Ini matur sembahan Allah. Bapak kalian, bapak sinten iki, Cik? Oh, Bapak Harto. Matur sembahan Allah. Ini kang peparing bebingah. Mugi-mugi rezeki munipun lancar. Nggih. Cek. Eh, piye? Aja seru-seru. Lah, ibuke siji kae sarung. Ora ana aman. Kayak agi ngipi apenak-penake kae. Aman kok. Lewat. Lewat cinta. Yeah.
Ayo kerja terus ke ayo. Waduh, Mbak Meriki, Kang Mas, Kang Mas sinten iki? Aduh. Oh, Kang Mas Prato. Nah, warga perantauan menapa warga? Tambak Asri. Maksudnya perantauan napa? Perantauan. Oh, perantauan. Perantauannya wonten mriki? Wonten Bekasi. Wow, oh, deketnya anu ini Ceketing Udik. Siapa? Ayo, lewat kincangin alismu, malam landas rasa hatiku. Anggapan. Ayo. Salah liani. Oh, serah liani. Yo, are. Nek nambah sakit. Sawerane mengki pokoknya. Badhe nambah. Saya tahu Anda mengeresakkan lewung. Badhe nambah. Lah bukan no. Pring kuning. Hah? Pring kuning. Oh iya. Monggo Mbak Dewang. Monggo. Ya. Gantos penyanyi nipot. Mbake mawon. Pring kuning nggih, Mas? Nggih, nggih. Cih, kula penari latar mawon nggih. Niku pun tuwa mon, Mbak.
Apa seliramu? Monggo Pak Tuwi. Joget bareng. Apa seliramu ora perso? Apa seliramu ora perso? Badan kersa. Pun gantos sanese apa pripot? Nah, lewong. Ya wis lewong. Ya. Lewong rusak sindane kadek apa ngadek kabeh. Ah iki mawon ning pun ngadek pun. Oh iya. Sajake pun marem kene. Pun jumeneng. Ning pun jumeneng. Pun cocok kan. Pak anu sinten? Pak asmane Pak sinten? Ah Samto. Pak Samto. Pak Samto. Ku sajake seneng banget kali niki. Seneng sih mboten mung anu remen ngoten niku. Oh, enggak padha wae seneng ya remen. Ami ta? Nggih. Benten. Oh. Sami kok Pak. Nek riko seneng niku kersa. Oh nggih. Nek remen pinten mele. Oh, ngaten. Nggih monggo mawon ning mengke hitungane kalau sing gambar. Oke okay, nggih. Pantesan no smoking langsung buat. No smoking. Langsung. Langsung. Ayo Lewong. Ayo Mas. Ulah, Lewong, ayo. Mas Sulis, ayo Mas. Gubyuk jangan nganti gemerah gigiran sing ngedram nang kamar mandi wae kana Sabdo Yeah.
Pak Dalang. Pripun? Kendange remuk. Mboten napa-napa niku kaya watu kok kendange. Yo. Kinurban Siworo. Aturakan sugeng Riyadi Pak Do. Iya. Amin sami. Aku rong lugo iki rong lugo. Mboten asal lugo pripun? Ayo wong ki nek pancen ya gelem bersyukur ki ya ngono kuwi. Rezeki ki nguyak. Tunjung bang. Sayang kamu di situ aja dulu ya. Matur nuwun. Matur nuwun nggih. Sukses untuk Yusuf ya. Pak. Nggih. Heeh, matur nuwun. Ya, heeh. Kene, Dik. Aku Dik, Pak Dik. Aku hitungane nek mburi. Ya. Ya. Iki gojeke nek kok kan yo apik. Nek ming sedilit yo kurang marem. Iki kandeng engko bengi iki awake dhewe sing ngayahi gati ya, Tru. Iya. Ayo diteruske yo lakone yo. Heeh. Iki ming sedilit kok neruske lakone ming 5 menit. Oh iya. Sing suwe ling ngrampungke. Ya. Ayo. Ayo guys, sinuwun Kresna wis ngenteni slak awake dhewe tidak budal ning negara Giri Bajra. Ayo di dereke. Ayo Tru, ayo. Ayo nang yo. Ayo, Gam. Ayo. Ora apa-apa ning omahe dhewe kok. Ayo. Dan sawerane lancar Mas Ron.